suling subalima ngidung kita
akbar. Lho anakku sing ayu dhewe limbo. Ana dawuh pangandikamu apa yo nimbali karo anakku aku nganggo lereng sapetara nganggo ambekan ora ngetang nggur sakemperangan mangkono. Ana sepisan ora lali aku kang sarta kowe ngucapake rasa puja lan puji syukur. Iya. Unjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa mangkono ya Mak. Ingkang mus malembarake keberkahan ingkang sarta kenikmatan becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman. Saengga bengi iki aku kang sarta kowe sak rombongan bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no mangkono ya Mak. Para nyata iya. Lah banjur bengi iki mengerti adicara apa mengerti pahargyan apa kaya adat saben no kaya adat saben. Kaya adat sing wis-wis ternyatane adicara bengi iki mujudake agenda rutin tiap tahun mangkono. Adicarane ya tidak lain dan tidak bukan bersih desa utawa nyandranan ana sing mastani sedekah bumi mangkono. Ingkang kagelar nggih punika warga masyarakat kang sarta para pepunden-pepunden kula ingkang lenggah mapan wonten ing Desa Ngrentet Kecamatan Sukomoro Kadipaten Nganjuk mangkono ya Pak. Iki dadi wujud syukure para warga masyarakat yang Ngrentet kene wujud syukur kang sarta tarima kasihe para warga masyarakat unjuk marang Gusti Allah diwujudke dalam bingkean adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Pancen bener ka para nyata ya. Aku rene ora iso matur apa-apa no ngono. Ora bisa matur sing akeh-akeh. Bisane mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ngono. Kunjuk marang sapa wae ya kunjuk ingkang angka tunggal mriki menika Bapak Sugiyarto Bapak Kepala Desa ning Ngrentet kene iya uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal iya ingkang sampun kumut boten repot lumadine pagelaran wayang kulit ana ing bengi iki no mangkono ya Pak. Lan ngaturake panuwun kunjuk dumateng warga masyarakat ana ing Desa Ngrentet kabeh wae mangkono. Ingkang ora bosen-bosene kang wis ora jeleh-jelehe karo awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata mangkono. Ora bosen ora jeleh apresiasi kang sarta antusiase tetap hebat tetap luar biasa no. Ora suda oh iya. Apa meneh ternyatane awake dhewe sing kaya didhawuhke Bapak Kepala Desa mau sore nalikane paring dawuh ana ing sambutan iya. Awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata sowan nyang Ngrentet kene nek ora kleru wis rambah kaping 4 iki ngono ya Mak. Alhamdulillah taun iki iso ketemu meneh. Alhamdulillah taun iki iso ketemu meneh. Nglumpuke balung pisang ngraketake tali kekadangan, tali silaturahmi mangkono. Iya. Kaya dawuh para sarjana ingkang sujaning budi sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi ngraketake tali paseduluran fa insyaallah bakal dijembarake rezekine kang sarta didhawake umure amin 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 ya rabbal alamin. Pancen sing disesuwun ya kaya mangkono. Apa meneh Bapak Kepala Desa Pak Sugiyarto wingi nek wis karo awake dhewe wis kaya yen nganggep awake dhewe kaya bapake dhewe, ana wis anggap bapakku, ana ya wis nganggep anake dhewe Bapak Sugiyarto. Saking rakete pendak taun ketemu ngono. Dadi Pak Sugiyarto anggone paring dawuh nang awake
awake dhewe sak kanca sanggar seni Aslabrata. Heeh. Wis ngono kuwi wis anggere wis langganan pendak taun wis ora tau nek one rego ora tau no. Oh iya. Wis pokoke tanggal semene kosong budal mangkat. Oh ngono. Nek karo Pak Sugiarto iya. Dadi wis babar pisan wis ora nekokne rego wis ora no. Borong Mas Akbar, tenang kuwi tenan no. Iya. Luar biasa wiwit sore sing kepareng mirsani wis tumplek blek. Ana ing bali desa ngrenget kene trenyo rasane ngati. Iya. Iki yen tanpa ana manunggaling cita rasa budi kelawan karsane para warga masyarakat ing kukuban ngrenget angeh bisa kelakone. Ngono ya, Mak. Mergo salah satu nilai positif yang dapat diambil dari acara bersih desa utawa sedekah bumi, kuwi tercantum dalam dasar negarane awake dhewe Pancasila. Sila ketiga persatuan dan kesatuan. Kuwi salah satu nilai positif yang dapat diambil dari acara bersih desa utawa sedekah bumi. Ngono. Kok iso persatuan dan kesatuan? Iya no. Nek wis kaya ngene iki nglumpuk dadi siji no. Ora nyawang endek dhuwure derajat pangkat, ora nyawang sugih miskin ning bondo donya. Iya. Beda agama ora bakal gendro, beda panemu ora udur padu, beda pilihan ora regejekan. Tuladane para warga masyarakat ing Kukuban Rengket kene. Iya. Awake dhewe iki wis apal nyang kene, wis apal. Ambak mau sing didhawuhi Bapak Lurah wis ping 4. Wis ping 4 kuwi ya rame terus no. Iya. Antusiase tetep hebat, apresiasine tetep mantap. Ngono. Iya. Tur kene iki ya disuguhi apa-apa gelem no. Keren. Disuguhi cerita ya ngemangke nang cerita lakon, disuguhi tetembangan yo menikmati, disuguhi gegojekan utawa tambah bintang tamu yo menikmati, yo mengapresiasi apa-apa gelem lakone apik. Oh ya. Kowe ngrengket iki ngono kuwi. Ya. Sumrambahe kabeh sing kepareng mirsani ora mung penonton sing saka Ngrengket, sing luar Ngrengket. Oh yo akeh. Wong jenenge wis Nganjuk wis tenan nomor 1 nek penonton wayang. Iya. Pendaben bengi ana wayang. Iya. Ora ngomongake dalang tekan Nganjuk ning dalang saka Jaban Rakah yo akeh. Oh ngono. Sing uga ngasta ning Nganjuk mangkono. Dadi penonton Nganjuk iki main bit yang wayang, main bit yang seni budaya, wabil khusus wayang kulit. Mula akeh sing mastani para dalang-dalang senior kae, nek Nganjuk kuwi kelase ora mung penonton wayang, nanging uga pengamat wayang. Ngono. Ora mung penikmat, nanging uga pengamat. Oh iya, Mak iya ngestokake dawuh. Mula awake dhewe bombong kaworan bunga sowan rene, yo. Ora iso matur sing maneka warna, ora iso sing matur kanthi akeh-akeh, mung bisane jurung pandonga. Mangkono. Jurung pandonga. Konco warga masyarakat Ngrengket kang bengi iki wis sembodo, ya. Ngawontenake ya kuwi adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Dongane biyung. Dongaku tansah banyu mili, ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa, ya. Desa Ngrengket dadi desa sing badatun thayyibatun barakun ghafur, gemah ripah loh jinawi, kersa tata raharja, murah sandang lawan pangan, cinaketa ing kamulyan, tinebengna saking bencana alam. Amin Allahumma amin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko